bil istighali kelawan sibuk bintaharumi kelawan lakoni takbiratul ihram akibat taharumi imamihi indalam sa'usi takbiratul ihrami imami makmum ma'ahuduri taharumi imam sartani hadiri ana ing dalam takbiratul ihrami imam diwingat enten hadis likul li syai'in sahwah wa sahwatus sunah at-takbiratul ula fahafidu alaiha segala sesuatu itu ada pilihannya ada jantungnya ana perkara sing paling apik tujuan utama misalnya rai ku sampean sing paling tertarik mandang rai ngapa ne apa irunge apa matane apa lambene kan ada gitu segala sesuatu pasti ada meskipun motor itu penting irung penting lisan penting tapi dari sekian itu ono sing lebih penting. Ya saya ini sholat ya uno. Sholat itu awet niat penting. Sampai salam penting. Tapi di antara sekian sing penting ku mau ono yang lebih penting. Kan boleh jamaah. Nopo at-takbiratul ula. Yaitu takbiratul ihrami imam. Jadi kulon jenengan itu paling penting di dalam sholat pilihannya hal terbaik niku nek iso menangi takbiratul ihrami salat iku nek catatan jamaah lho ya sapa wonge menang takbiratul ihrami imam ganjarane gedhe tenang mulo fahafidu alaiha jagane takbiratul ihrami imam maknane kowe nek salatku piye bisane iso nemoni takbiratul ihram imam. Nah, mulo nek ora iso jamaane masjid ya karo bojone sing wis duwe bojo. Ya. Karo kancane sing durung duwe bojo, ya. Misale Pak Khairun niku ning masjid wis keri, waduh kepengin jamaah ben napa juga takbiratul ihram ihram ni jamaah marani Mas Fajar di WA ayo jamaah Mas Fajar kok wegah ya wis niti bojoe dirakan kan oleh kanca jamaah mulane iki pesene kan jeneng fahafi tu alaiha jogo takbiratul ihram imam maknane jamaah awal pertama mulawa inna ma tahsulu bistighar bitaharun akibat taharumi imamihi ma'ataha huduri taharumi imam dan penjagaan takbiratul ula yakni takbiratul ikhram itu dapat diperoleh dapat hasil dengan sebab sibuk melakukan takbiratul ihram setelah imam melakukan takbiratul ihram dengan hadirnya makmum di kana takbiratul ihram imam budak narah dijelasin budak itu terjemahi kata ini kan kula nek makmum jenengan nek dadi makmum itu kan memperhatikan takbiratul ihram imam jenengan ono imam wis salam terus muni Allahu akbar misalnya salat maghrib iku jenengan icik kegetung napa salat imam durung assalamualaikum jenengan icik kegetung salat jamaah ning ganjaran sudah berkurang jenengan ono imam salat itu sak rakaat nggih melu ganjarane berkurang meneh jenengan ono sholat mesti orang rakaat ganjarane rodok akeh. Melu rakaat pertama imam wis al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah jenenge takbir iku ganjarane tambah akeh. Tambah akeh meneh
jenengan ono imam, imam wis takbir, jenengan melu takbir. Lah melu takbir niku ora kudu bareng takbire imam. Imam takbir Allahu Akbar, jenengan takbir iku mboten. Yang penting dalam rangka menjaga takbiratul ihrami imam itu artinya innama tahsulu bil istihar bi taharum akibat taharumi imami ma'afu di taharumi imam. Maknanya ketika imam itu takbiratul ihram, pas nakoni takbiratul ihram Allahu Akbar, jenengan itu sudah baris di situ, sudah menjadi barisan imam. Meskipun jenengan itu mengkoleh takbir itu kesuai mergoro dan was-was untuk apa akhirnya pas imam gak tekan idina siratul mustaqim jalan gak iso takbir Allah Akbar, misalnya jenengan ada takbir Allah Akbar, Allah Akbar kadar untuk mana, ngetahun ini ngetahun ya. Tapi nek pas imam takbir atau iram jenengan wes siap dalam barisan sholat, maka jenengan tetap terhitung wong sing jaga takbiratul ihrami imam. Maknane ganjaranane padha karo ya menangi takbiratul ihrami imam. Bareng takbiratul ihrami imam ganjaranane gedhe banget. Nah, ana jaminan wong kok iso menangi sing jaga takbiratul ihrami imam sampai 41 salatan. Wis uripe gampang kabeh kepenak kabeh. Ngono kula niku jenengan yo kuwi solusine piye? Golek kanca nek arep salat. Ayo. Adat. Ya, niku matur. Wayu daru lan den ngapura wa taharrumi imamihi. Wayu darulat den ngapura fil waswasil khafiyati. Wayu darulat den ngapura apa taharumi imami fil waswasil khafiyah ing dalem. Gunjang ganjinge ati sing ringan. Maknane ati niku ra patek iso husuk. Fala tafutu mongko ora iso, ora ilang. Biha kerana sebab waswasatul khafiyah apa fadilatut taharumi keutamaane taharum. Saya ingat mula jinan kaya kula sing kula terangke wae. Dimaafkan dalam hal ngumali takbiratul ihrami imam, menjaga takbiratul ihrami imam ketika si makmum itu terganggu dengan gangguan yang rapate abot, gangguan seringan sidik-sidik. Ya, itu enggak akan menghilangkan fadilah takbiratul ihram bersama dengan takbiratul ihram imam. Makane ya. Jenengan iku nek imam wis takbiratul ihram, terus jenengan arep langsung takbiratul ihram ku kangelan. Ono sing kelingan HP, ono sing kelingan cewek, ono sing kelingan duit biasa ini kan wonten kelingan sing ora. Niku nek tidak begitu mengusik bong kelingan itu kan sepele. Sampai akhirnya imam sampai wis maca Fatihah tekan ya kana budua ya kana stain dan jenengan nggih iso Allahu Akbar pun tetep nopo ento ganjarane takbiratul ihrami imam. Paham ya? Bihilafi ma kelawan bedani law abto'a lamun lambat sopo makmum ini mau makmum ya wayu daru lantin ngepro so makmum mau lihwiri waswasin kerono sa'liani waswas khafifatin kangringan walau limas rahati sholati senajan karena kebagusannya sholat kata hati kaya dene wudhu sesuci ya, lias wudhu wakau ni waswasan ten uta krono waswas dohiro ten kan jelas awlam yahdun utawa ora teko sapa makmum taharumat imami ing waktu takbiratul ihrami imam
Lain halnya kalau si makmum itu terlambat, pelan-pelan, ketinggalan oleh takbiratul ihrami imam, dikarenakan bukan sebab was-was yang ringan, bukan karena gangguan yang tidak berarti, ya itu mau mboten, tapi karena kesibukan main-main. Meskipun kesibukan itu tadi untuk kemaslahatan sholat, untuk keperluan sholat, kayak gini wudhu. Artinya gini kan, jenengan ono imam wis takbiratul ihram, jenengan gak wudhu, meskipun jenengan iku engko isek menangi Fatihah imam, iku tetep ora diketung nemoni utamane takbiratul ihram imam. Toh jenengan malah sibuk meneke sarung dan jenengan belum menjadi bagian daripada shof, shofnya barisan makmum. Akhirnya imam wis kadung maca Fatihah, iku jenengan rentuk ganjarane ngomani takbiratul ihrami imam. Meskipun jamaah ganjarane berarti berkurang. Paham ya? Auli waswas endohiro, utawa karena waswas yang jelas yang berat. Imam wis kadung walaupun jenengan gak Allah, cek Allah, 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 hamis. Meskipun ku jenengan iku imam wis maca bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad, ge hasil tak berteron, tetep kelangan apa? Utamane menangi takbiratul ihrami imam. Aulam yahdur taharruman imam, utawa tidak hadir, itu ya, tidak hadir di tempat sholat ketika imam sudah takbiratul ihram. Jadi ini mbok krono wudu to krono apa, malah krono nyecek udud. Meskipun jenengan iku imam nggih muni bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah nggih muni bistok, sing penting wis rampung takbiratul ihram. Ihram jenengan terus takbiratul ihram tetep ora ketung-ketung menangi takbiratul ihrami imam. Tapi niku meskipun imam muni bismillahirrahmanirrahim nggih bis to, tapi meskipun imam iku mau wis iya kana kudu iya kana stain, ning pada waktu imam takbiratul ihram jenengan sudah berbaris menjadi barisan jamaah, jenengan tetep entuk napa ganjarane menangi takbiratul ihram imam. Pun waktu terapulan dan temu, ditemu didapati opal jumatu jumatan biidro kirakatin kelawan nemu sarakat manahu sartane imam. Waktu terapulan dan temu opo arrakatu rakaatin jumat biidro kirukuin kelawan nemu to menangi rukui imam masu benkan den anggap den wilang-wilang lim imami kedu imam mutayakinan halewakan yakin aja yen anau satri makmum iku ikma'anna wis meru tumaninah soto makmum ma'ahu sartani imam fir rukui in dalam rukui imam koblar tifa'il imami in dalam satri tangini imam an kalir ruku saking sidik-sidik ruku. Saya ini sholat Jumat. Sholat Jumat itu kadang-kadang kalau kita ketinggalan banyak kasus nih. Orang menangi, nabo awet a awal bomeneh di kota-kota gitu karena di perjalanan terus pijitan ke masjid kita main Jumatan kadang-kadang imam wis sholat. Kalau ini ke melu, mereka disibukkan dengan wudhu dan lain-lain. Lah, iki piye tu teraku Jumat, piro kira kahatin mahu? Kulon jenengan tetap dianggap sholat Jumat
dengan sebab mendapati satu rekaatnya imam di dalam salat Jumat. Nek imam salat Jumat niku pirang rekaat?